Nggih. Aman. Aman to nggih. Nggih. Selama nderekne Mase durung tau ngantuk to. Dereng no. Iya. Wah, bergas terus, melek terus. Mase Mas Trip lha iya. Mas sing nganjuk. Ayo. Ayo panjenengan menika sampun kula anggap kadidening adik kula piyambak Mbak Yovika. Lah nggih. Nggih kula nggih ngrumaosi mboten gadah Mbak, Mas. aku anggapen adik to, Mas. Piye? Aku anggapen adik. Aku mbok duduhi adikmu jan guilo. Aku pengen lo adikmu. Adikku pengen ro? Adikmu. Adikku anu kok rambute ning gulu. Adikmu ireng. Wis kuning saiki. Nganti putih. Wis takom nyang banyu panas putih. Melonyom. Mbak Yovika, Nggih. kula pengen jineman adu semu, Mbak. Nah, iki lho, Nduk. Wer didu lho. Kali sinten? Karo Mas Akbar. Heeh, pelok 2 kali rong rambahan. Aku Ayo. besok pemayu kaya Yovika tenan, Mas. Ngopo? Nduk sampean iki kok iso ayu ngono iki nganune apa rahasiane, Nduk? Lah iki lho, duduana to. Tujuane, Nduk. Nduk. Tujuane. Heeh. Ngene iki Mbak Yune sing wis sepuh ngene iki kok ya pengen Heeh. Kula anu nek teng griya niku gawe jamu. jamu. Jamune apa? Jamu apa, Nduk? Jamune pace. Pace iki gare ayu to? Nggih. Oh alah. Terus dikapakne, Nduk, kuwi pace? Dianu dimut. Oh, dimut. Nggih. Oh, alah tibake meneng iki senengane ngemot lho, Mas iki. Oh, estu. Nek Lah kok estu kok piye to? lho maksude ngemut pace dadi tombo. Seta, Nduk. Pace. Ayo jineman apik, jineman. Pace iki sing dimut apane to, Nduk? Nggih buahe to, nggih pace niku. Oh, buahe. Nggih. Sing bagian bunder-bunder apa sing lagi dawa to? Sing bunter-bunter mawon. Oh, sing dimut sing bunder-bunder to. Sing ngisor niku lho. Oh, Maksude